Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam was-sihah wal afiyah fil badani war ruh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Waqad qala ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bunyal islamu ala khamsin syahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamas salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa shaumi ramadhana. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabil karim walhamdulillahirabbil alamin. Amma ba'd. Warsanipun panjenenganipun Sohibul Bait inggih menika Bapak Latif Pambudi ingkang tansah kula hormati sakeluarganipun. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Ibu Ketua Muslimah Ranting Anak Ranting Bedikolan inggih menika Ibu Manten Ismail dalah pengurusipun. Wonten ngarsanipun para Ibu Hajah, para kesepuhan Ibu Nyai lan sapanunggalipun ugi ingkang tansah kula hormati lan sedaya jamaah Majelis Muslimah Ranting Anak Ranting Bedekulan ingkang tansah kula mulyakaken. Monggo sareng-sareng kita ngucapaken raos syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan hamdalah alhamdulillah rabbil alamin. Ini ngodak kalau dengan sonten menika kita saged kepanggih malih bermuwajahah berwujuh wonten ngarsanipun wonten dalemipun Bapak Latif Pambudi inggih menika kawula kapatah nyusuli utawi wakili badhepun Bapak Kiai Ngaliman ingkang taksih wonten Jambi. Nggih. Mugi-mugi mawon saged berjalan kanthi mboten alang setunggal punapa. Para ibu muslimah ingkang tansah kula mulyakaken. Ing mriki kula badhe sedikit nerangaken tentang Bunyal Islam utawi bangunan Islam. Saderengipun monggo sareng-sareng kita maos selawat nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Monggo dinabi. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih. Kula sedikit badhe ninosaken utawi maosaken hadis ingkang dipun riwayataken saking Abi Abdurrahman. Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala, ngendika sapa sami'tu ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wis ngrungu sapa ingsun ing pangandikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buniyal islamu ala khamsin, jejege agama Islam utawa pondasine agama Islam iku dibangun ing atase lima perkara. Pinten, Bu? Lima. Setunggal, syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Sepindah inggih menika nyeksekaken yen temen sedune Gusti Allah, yen temen sedune ora ana pangeran kang wajib den sembah illallah, kejaba mung Gusti Allah. Wa anna Muhammad Rasulullah, lan setuhune Kanjeng Nabi Muhammad, lan temen sedune Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah, utusane Gusti Allah. Iku syahadat nggih. Syahadat tauhid dan syahadat rasul. Sing pertama menika syahadat tauhid, sing kaping kalih syahadat rasul. Pertama niku syahadat wa yaqamis shalah, lan kaping pindhone menika jumenengaken salat. Jumenengaken salat niku ateges nggih melakukan kegiatan atau aktivitas salat lima waktu, khususipun nggih ingkang sampun panjenengan kula laksanaken ampun ngantos lowong-lowong nggih. Nah, dibantu utawi ditambahi kali salat-salat sunah. Kata salat sunat rawatib, salat sunat tahajud, salat sunat duha, salat sunat yang lain. Tapi utamanipun nggih salat sunat salat wajib nggih menika salat lima waktu. Yang ketiga yaitu wa ita'uz zakati, nggih menika nguwehaken zakat. Nguwehaken zakat menika utaminipun tiyang sampun memenuhi syarat zakat nggih menika selain zakat fitrah ya. Zakat fitrah niku zakat tahunan, tapi zakat mal niku dilaksanakan bagi sinten kemawon ingkang sampun memenuhi nisab. Memenuhi nisab entah itu Pak dalam hal ternak utawa dalam hal pertanian. Nggih. Tapi terutama teng petani menika nggih pertanian menika. Terus pundi carane? Nggih menika lebih baik menika ketika kita sampun panen nggih, sampun panen terus ditimbang. Memang sih wajibnya setahun sekali nggih. Artinya dua panenan, tapi cara ngendikane Pak Penghulu menika lebih baik ketika panen seberapapun, walaupun belum nyampe satu nisab, katakanlah baru 6 kintal atau berapa, diberikan ya. Jadi supaya nggak eman-eman. Cuma kalau udah sampai ditumpuk setahun nanti lupa. Nah, itu kata Pak Penghulu kemarin. Jadi kalau kebetulan teng mriki kula penyuluh bagian zakat ya. Terus kalau pada sosialisasi zakat sekedap, saya pertanyaan begini, bagaimana kalau misalkan kita belum setahun sudah panen, tahun panen pertama misalnya panen rendeng itu baru menyentuh 5 kintal, wajib zakat enggak? Di situ wajib tidaknya itu tergantung kita niatnya. Karena nanti kalau kita sampai nunggu satu tahun itu nanti kita jangan-jangan malah lupa kan gitu kan itu. Jadi kita lebih baik kalau misalkan setahun atau belum setahun ya, begitu panen kita timbang misalkan hasilnya 6 bulan, 6 kintal ya, berikanlah setengah kintal untuk fakir miskin gitu kan. Nah, karena nanti kemungkinan besar itu nanti panen berikutnya adalah 6 kintal lagi. Nah, itu berarti Anda sudah gugur kewajibannya. Jadi orang ngendung hartane wong miskin. Jadi karena sebagian dari harta kita adalah hartanya kaum fuqara wal masakin. Niku sing hati-hati nggih. Pramila ampun ngantos kita, walaupun hal kelihatan sepele, tapi ini adalah hal yang paling urgent yang sangat susah kita laksanakan dan mau gak mau kita sampaikan. Ya. Wa hijjul baiti, lan kaping kawanipun inggih menika haji ke Baitullah, nggih. Haji ke Baitullah niku man istata'a, siapa wong yang kuasa, yang mampu melaksanakannya. Jadi kehebatan Rasulullah SAW itu dalam hal haji itu tidak serta merta haji kabeh, enggak. Nggih. Nah, sholat semua orang muslim wajib sholat, semua orang muslim wajib poso, karena sholat dan poso niku tidak mengeluarkan biaya. Nggih. Sholat dan puasa niku nggak mengeluarkan biaya, karena sholat niku cukup dengan biaya beli apa, nutup aurat, yaitu dengan beli busana muslim ya, dengan apa, mukena ya, itu cukup ya. Paling biaya berapa itu, biaya 1.000 untuk bertahun-tahun gitu ya. Mukena kan 1.000 ya, mukena 1.000 itu bagus ya, 200 cakep lagi. Niku biaya sekali tapi kangge bertahun tahun. Karatan nek anu masih pakai iki pripun niku? Ya mboten napa-napa, asal suci. Karatan iya. Asal anu sering dikumbah nggih, dikumbah nggih, diwasu. Sing penting boten bolong nggih. Sing boten sah niku ketika mukena kita bolong kok boten ditempel, niku boten sah salate. Nggih. Nggih. Ah, seniki malah pun gonta-ganti mukena pada zaman niki pun nggih. Lah niki gonta-ganti mukena kanten salate diperbaiki. Nggih. Jadi insyaallah wujude sarana nggih salat sampun lengkap, nggih menika sajadah, mukena, baju gamis. Itu kan syarat pun nggih secara anu pakaiannya kan pun lengkap, seniki kantun salate diperbaiki. Carane pripun? Nggih monggo sareng-sareng dipun ji nggih. Sareng-sareng dipun apalaken malih kados pundi syarat-syarat syarat sahnya salat supaya kita salat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, minimal mendekati lah. Kalau kita khusyuknya mungkin belum bisa, ya kita mendekati khusyuk. Belajar nih, Pak. Nggih, kalau kita belum bisa istiqomah, belum bisa tumakninah, ya minimal kita tumakninah sedikit demi sedikit. Karena sholat itu sebetulnya hal yang diperintahkan oleh baginda Rasul Muhammad SAW lewat Isra Mi'raj yang kalau mangke sebulan malih nggih, kita sampai memperingati Isra Mi'raj, badhe memperingati Isra Mi'raj menika adalah peringatan menjemput sholat yang kita laksanakan oleh baginda Rasul Muhammad SAW dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha, masih naik lagi ke marka apa ke hadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang samangke Kanjeng Nabi Muhammad kantun sowan piyambakan, malaikat Jibril mboten saged mampu menghadap Allah Subhanahu wa taala. Menika salat ingkang kita laksanakan sing kala waune kalau panjenengan kena nglampahi salat sedina semalam, sehari semalam 50 kali, nggih, ketemu Nabi Musa teng mergi, teng perjalanan turun, di ngendikani, "Kon ngapa, Muhammad?" "Aku akan menyampaikan nang umatku kon lakoni salat sedina suwi ping 50. Ora kuat," ya langsung ngono. Kanjeng Nabi Musa ngendikaken ora kuat banget. "Kok mboten kuat? Kok ora kuat?" "Umatku wis gede-gede. Umure dawa-dawa, dhuwur-dhuwur piye ora kuat jaman umate kowe." Dialognya antara Nabi Musa kalau Nabi Muhammad ya. Terus ngana njaluk keringanan ning Gusti Allah. Njaluk apa? Diskon. Manut ya Kanjeng Nabi Muhammad soal malih teng Allah Subhanahu wa taala, teng ars ya, ars. Di diskon 5, ping 5 maning. Jadi 45. Mudun maning ketemu Nabi Musa, takoni diskon 5. Tetep ora kuat banget ya. Jadi ki ceritanya tenan iki. Jadi apa? Mengisor mundur, Musa mundur iki musyawarah. Ya. Nganti ping 9 berarti ya. Nganti ping 9 ketemunya ping 5, ping 5. Ping 5 Musa sing ngomong ora kuat. Temenan sebenarnya bi si ana sing ora kuat kan gitu kan. Mboten ora kuat bi ya ana sing ora lakoni to. Nek kuat berarti ana sing lakon apa nglakoni kabeh wong Islam. Tetep ana sing ora lakoni omonge salat iki nyong ngecake dosane apa salat tanpa. Ana sing ngomong kaya iki Bu. Anak kadang-kadang ketemu dalan kan nyong sakit dosane ya kayak maksiatnya pas sholat ketampa. Dosa karo sholat berbeda posisi ya. Sholat derek dhewe Gusti Allah, maksiat karepe hawa nafsu. Jadi nek cara ngendikane Romo Kiai kula menika, sholatlah ya. Sholatlah ketika kamu diperintahkan sholat. Ketika kamu bermaksiat, bertobatlah. Karena menungsa niku mboten wonten sing sempurna. Menungsa niku mboten wonten sing bebas dari dosa kejawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ampun ngantos nek wonten tiyang ngendika, "Aku harus sholat nek wis ora apa, nek wis ora duwe dosa." Apa ana kaya kuwe? "Aku harus sholat kok nek wis ora maksiat." Apa ana ya? Maksudnya apa ana sing ora maksiat? Tetep maksiat toh. Walaupun maksiatnya katakanlah kadang-kadang aku nyaturi wong itu termasuk maksiat. Kadang-kadang aku katakanlah gunjing wong, terus apa, nabuke anake wong umpamane ya, guru umpamane kan jewer anake wong kan padha bae maksiat niku. Dan niku kan tetap maksiat kalau sholat berbeda versi. Sholat ya, bahkan sholat-sholat sunat sing kena wong nglebur dosa ya. Sholat wajib itu perintah Gusti Allah sing wajib dilakoni. Ya Gusti Allah ora ya, ora jenenge ora butuh disolati, ora butuh disembah. Walaupun wong se-Indonesia, walaupun wong sedunia ora pada sholat kabeh, Gusti Allah ora bakal pensiun dari Gusti Allah. Walaupun wong sedunia kabeh ora sholat kabeh ya, Gusti Allah ora bakal leren dari Gusti Allah. Sebaliknya, walaupun wong sedunia sholat kabeh, Islam kabeh, Gusti Allah juga ora bakal pensiun, ora bakal bombong rasane, sebab Gusti Allah itu apa? Duwe sifat Maha Rahman Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim, mau kasih sayang nggih. Ya, terus Gusti Allah iki dawuh salat tujuannya mengapa? Men kita semua sebagai umat Islam patuh karo Rasulullah, patuh karo Gusti Allah, patuh kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena salah satu syariat yang dibawa oleh baginda Rasul Muhammad SAW adalah sholat. Jawa puasa, zakat, haji. Nah, kalau mau kalau sebatakan salat kali poso niku mboten betah, mboten butuh ragat, mboten butuh dana, cukup dengan kita niat sholat, berwudu, niat sholat, kita sholat, melaksanakan sholat setelah kita memakai pakaian yang suci, menutup aurat. Tetapi sebaliknya kalau kita haji, kalau kita belum memenuhi syarat atau belum bisa membayar biaya haji, uang pendaftaran minimal 25 juta, kita belum bisa ke haji. Kecuali umpamanya ada yang donatur atau ada semacam rezeki yang bihaitsu la yahtasib, kok denger-denger ana wong daftaraken ya, kok beda mening ya. Beda mening pada haji dilaksanakan. Nah, niku. Nah, ini satu pemberitahuan juga bagi orang tua atau anak-anak yang sudah mampu, terus orang tuanya mungkin sudah mampu tapi belum haji. Ini ada istilah badal haji ya, bisa dibadalkan. Bisa dibadalkan lewat apa namanya, Biro Haji dan Umroh. Depag juga memfasilitasi, juga ada dari macam-macam Biro Haji dan Umroh. Itu biayanya biasanya nggak nyampe 10 juta, nggak nyampe. Ya. Jadi terus misalkan orang tua jenengan kok sudah mampu dereng haji, itu saged dibadalaken. Sebab nek dereng haji tetep teng mriku sing dilandrat. Karena sudah mampu ngoten nggih. Jadi ampun sami kendel mawon nggih, ibu-ibu sing bapak-bapak sing sampun mampu, sampun poso kedah daftar. Mau nang mau saya duit 100 juta, daftar. Ribu, Pak. Karena nek pun ngaten, wah seneng mawon. Ya walaupun katakanlah baru 25.000, tapi nek pun wonten niate jenengan damel celengan haji teng mriku. Haji, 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 insyaallah mangke saged haji. Iku kalau menceritakan sejarah atau cerita orang yang tadinya kepengin haji hanya jualan bubur, ya Pak, tukang bubur naik haji niku. Tukang bubur naik haji. Niku hanya memberikan apa? Celengan ya. Jadi kok dilebokaken nang kono haji, duit haji, duit haji, duit haji. Dibuka suwe-suwe 10 tahun bisa haji. Ora kerasa kan ini. Tapi dibuka kudu tahunan aja nganti. Terkadang ngaten itu lantaran tok jebule ada setelah kita udah punya niat gembleng pengen haji, akhirnya kok ada rezeki yang tanpa disangka-sangka Allah berikan kepada kita, yaitu dana buat bayar haji. Misalkan kados Romo Yai, misalkan Romo Yai kula niku dengar-dengar saged haji karena udah niat haji. Adalah wonten sing daftarkan haji dan berangkat haji. Romo Kiai niki Nur Nur Rohman kalau nggak salah juga didaftarkan haji oleh salah satu ane ya, apa namanya, umatnya atau anggotanya. Nah, ini salah satunya seperti itu. Karena niat haji ini misalnya bukan niat yang jelek. Jadi kalau kita sudah niat baikan, kita gembleng niatnya untuk kita buat atau kita tekad bulat untuk bisa niat dan bisa terlaksana, mudah-mudahan jangan sampai ya. Kalau toh misalkan nggak terlaksana, kita sudah niat ya. Tapi kalau kita nggak niat, kita akan ah urung mampu, urung mampu, urung mampu. Sementara kalau kita mau bukan, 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 urung, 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 sugesti menolak. Jadi kalau bahasa marketing atau bahasa apa jenis kayak sugesti itu, kalau kita ngomong iya, beda kalau enggak, enggak. Jadi jenengan ngomong bisa beli seragam ora ya? Bisa, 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 bisa. Tapi ngomong ora, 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 ora. Jadi jangan, tergantung sugestinya. Haji, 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 bisa, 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 haji. Haji, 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 bisa, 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 haji. Aja ngomong ora, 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 ora. Insya Allah malah ora. Jadi jenengan ketiki sugestikan untuk bisa haji, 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 haji. Karena akan ketemu Rasulullah SAW, maksudnya ketemu makam Rasulullah, Rasulullah sing sebagai apa namanya, pemberi syafaat kita, sebagai uswatun hasanah kita, itu di situ kita dekat dengan makam Rasulullah SAW. Nah, seandainya kita di sana bisa berziarah walaupun sebentar, jadi nang kono ora ziarah, ziarah langsung gonta-ganti gonta-ganti. Jadi tetap dengan niat kalau mlaku, niat maca Fatihah ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Itu nanti ya, yang sudah berdaftar kata pemanten dan yang lainnya, mungkin mudah-mudahan nanti ini dilaksanakan ketika sudah sampai di sana ya, itu di Madinah ya, itu di Madinah, makam makam Rasulullah kan di Madinah. Lah, itu nanti sampean usahakan untuk bisa mendekati makam itu karena usul-usulan, jadi ya paling tidak jenengan Al-Fatihah buat Rasulullah SAW supaya nanti ya bisa terenyuh ke hatinya, insya Allah akan memberikan syafaat kepada kita semua. Dan insya Allah apabila kita menjadi haji yang mabrur, itu jaminannya adalah surga ya. Monggo sareng-sareng kita selawatan. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Pak. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin. Ala Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Muga-muga sing sregep ngaji karepen kita bisa haji, haji menyang tanah suci. Mugi Allah meridhoi. Monggo salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Nggih. Terus kita selaku umat Islam, umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, monggo sami tansah nderekaken dawuhipun lan nebi awisanipun. Dawuh-dawuhipun Rasulullah niku kathah sanget nggih. Setunggalipun nggih menika dawuh supados kita saged birrul walidain nggih, saged silaturahim, nepung sanak kadang, terus saged nglampahi napa salat-salat sunah. Kan salat sunat niku nggih anjurane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siam sunat nggih, kita siam Ramadan, siam Ramadan niku dawuh Allah, lan siam sunat niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih kados niki bulan Rajab, nggih mugi-mugi kan mangke saged melaksanakan siam ngoten nggih, puasa, terutama puasa kangge niati puasa sunah nggih. Lah mangke panjenengan sedaya sasampunipun siam nggih utaminipun nggih ampun kesupen mangke wonten ajaban cilik-cilikan lah, katakanlah nggih mangke teng masjid teng budi wong dereng wonten takmire terus bingung kula ajeng ngelaksanakan minimal mangke kan teng musala mungkin lah, teng musala. Dados mangke utaminipun nek musala mengadakan, terutama nggih gen kula musala Al Barokah nggih. Insyaallah nggih. Walaupun dalam rangka posisi ini masih masa Covid, kita ampun terlalu wedi kali Covid nggih. Istilahipun tetap waspada tapi jangan takut. Kegiatan-kegiatan rutin keagamaan kita laksanakan sesuai dengan protokol kesehatan. Pada semengi dalu wonten undangan kula pribadi sak rombongan hadroh ten dalem Ibu Mufida niku nggih rawuh kan kula kan kalian anak-anak kan sami dugi nggih tetep kangge prosedur kesehatan, protokol kesehatan. Karena apa? Sebab kita sedaya niku kan menjaga kesehatan baik ya, kesehatan jasmani baik, tapi lebih baik menjaga kesehatan rohani. Kesehatan jasmani, sehat jasmani tapi rohani boten sehat kita tetep boten sae. Pramila nek kula panjenengan menika wedi banget kali Covid, tapi mboten wedi kali dawuh Gusti Allah niku keliru nggih. Wedi kali Covid tapi tetep wedi kali Gusti Allah, dawuh Gusti Allah nggih. Terus tapi kita juga nderek himbauannya pemerintah. Kados wau kalau wau ngendikan Bunda Oma, besok hari Sabtu Minggu kita disuruh di rumah saja, nggih kula taati, ngenjang kula mboten dodol, mboten mandian, mboten nggih. Nang omah mawon lah kita istilahipun kali mujahadah napa-napa. Nek kondangan tuh kondangan nek sing langka apa? Langka wonge sore, Mbak. Kondangan aja miris awan tengah bolong kayak luhur ke sak wonge. Kok jam apa-apa sepi. Kok gare ngomong sate entong ya. Mantan kowe ngerti, Kak. Biasanya nek sampean pun boten kesal. Iya wajar, tapi itu malah menjaga protokol kesehatan. Jadi ini kasih sekalian, ya nek awan sore sore sekalian. Ya tapi itu dibuka jam 8.30, jam 8.30 lah ya. Nah, Kasih, Mas. jadi karena gitu, tetap undangan wajib datang. Melas, nek wis ngundang, wis sampai kunjungan, kok ya ora dateng kan ya melas sing hajatan. Nah mila sami datang tapi nggih jam tertentu. Kados kula kalau ini diundang Pak mantan Sembir Pak Koyo itu ada jamnya, diusahakan datang jam 2 sampai jam 4. Nyatanya bener langko itu kok. Jadi mungkin untuk wilayah Kabuaran undangannya jam 2 sampai jam 4. Wilayah kecamatan apa undangan untuk wilayah Pesarikan jam sekian sampai jam sekian. Jadi besok meneh sing badhe hajatan dia anu ya. Jadi Anu diatur Ya. waktune. Jadi misalkan sampai ngundang Kabuaran Kepek, jamnya jam sekian sampai jam sekian, manut tetep sih kebagian sate sih. Oh, dicengi sih. Atau nggih? Niku jamnya pun jam 1.15, mboten prayogi kalau dangu-dangu. Nggih, mugi-mugi mawon. Mugi-mugi mawon nggih, walaupun sekedap manfaat terutama nggih saged katampi dening Allah Subhanahu wa taala lan panjenengan sedaya saged menyerap ilmu yang kula waosaken lewat hadis kala wau lan dadosa ilmu ingkang manfaat ingkang barokah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.